Kailangan ko balik eh. Ha? Kaya ako nang ano, matama eh. Eh, may kwento ka ko. Blat ako. Hindi, blati. Tanding rail. Railing, kuno. Rail kuno, no? Si Adun. Iya, tadi lewatin. Eh, berarti... Awakku... Berarti... Sama... Karo kono kan rel. Iya, sak poncotan. Iya, sak durunge dhewe menggo kan kan ngarepe dhewe rel. Wah, iso iso iki sak iki kok mulai barang ae dhewe. Dhewe ning sapa? Ini sapa? Boleh. Iksan ta? Ya benar. Betul. Kamu tahu aku benar-benar. Oh, wes tahu Rene maksudnya. Di mek sak menit tok apal aku. Cet paling iki. Oh, kurang rono Iksan iki. Mau. Apa? Duduk rotok rono. Ndi? Sekon parkir kene gak apa-apa, Dik. Dia melakukan kaduan deh. Berarti rong karuan limang tahun kena jadi mana? Provinsi akeh loh.